Sopo wae wani mlebuna diampak dengan Kanjeng. Ora susah ngerti sapa satenane. Yen pancen kowe nang doke sapa satenane kowe dina iki aku bakal rangkep kawan. Jane sapa kowe kok ora duweni watak satriya? Yen pancen kowe wong lanang kok ora ngatonke watak lanangmu. Lho? Sabar, Gus. Paman, Anggaranti. Banjur sapa kanuman? menika pun tunjung biru. Titis penjenengan lho, Paman. Dadi nalika aku lunga saka Kadipaten Pati, kowe ngandhut Nggih. iki putraku. Nggih, Paman. Ger tunjung biru. Tak pengen ngerti ya, Ger. Panen satenane ramong saiki rong bubus boko. Nanging rikala semono penggawe pisanan iki ya Paman Rangga Pranata. Ya iki wong tuamu kang sejati. Saestu mriko. Iya. Nyuwun pangapunten. Ya serah dadi boyo Bang. Apa? Manggaranti. Napa panjenengan menika tasih tresna kali Kanjeng? Kok takon yen aku ra tresna kelawan ibumu ora nganti kedadian aku temeka ning Kadipaten Pati meneh. Yen panjenengan tasih tresna kali Kanjeng Ibu, kula badhe cara atos pundi raga poko menika bisa ninggalake kabagyan. Tenan apa piye Cak Bagus? Kula badhe suwan wonten tiyang Adipati wonten kabagyan. Iya, matur nuwun banget yen kaya ngono putraku tenan sing bagus dhewe. Yo, Ger, yo, Ger. Ingatan punyun pamit. Yo, Cak Bagus. Paman. Arep turu angel mongko mripat ngantuk lungguh ya ora jenak. Badhe sare kok angel, lumrahe nek angel sare mesti ana sing dipenggale. Lho panjenengan iki menggale napa to? Tunjung biru. Betul tunjung biru. Lha kenapa tunjung biru Kang Mas? Ngerti apa edak-edak ora ngerti? Wonten menapa? Rasane kuping gebrebeken. Napa prajurit Samdi perkara tunjung biru. Ugal-ugalan. Leleng. Kumpulane bocah ora bener-bener. Sok seneng omben-omben ngabutuhan lan liya-liyane. Semune ngedir-ngedirke dupe wayah dalem bupati-pati. Kaya ngono kuwi lho. Nyuwun sewu. Panjenengan rasa ngendikaya-kaya ngoten. Kok panjenengan iki kaya ora tau dadi nom to. Mbok kersane nek tunjung biru tumindak kaya ngoten. Anduweni bondo donya akeh putrane putu bupati. Lah kangge napa nek mboten kangge kelonggaran wayah nom ngeten iki Kang Mas. Lho. Lah pripun? Iki ana ibu ngertian putrane kaya ngono kok tembunge malah kaya ngene to. Nggih pun to kersane ben nyenengke ati. Lah besok nek tuwa nggih pun boten kok nggih. Bocah dididik bener wae durung karuan dadi bocah sing bener. Apa meneh diujuk. Seneng kagungan putra kaya tunjung biru ngono kuwi. Nek kula nggih pun kersane wong bocah kok. Ya wis, saiki seneng nang miten ono tembe. Kaya ngene iki mang. Bocah kok ora sapa omah, kluyuran wae ning ndi to. Lah, Mulai Kang Suwan. lah niku menapa kok mboten rasane derek ya Lagi sak mlaku sak mlaku. Leleng
kuwi aja kaya ngono. Kata-kata pundi? Ketok angkuh, ketok sombong. Rasane kaya wong pamer. Oh, sombong pamer ya sembrodo kok panjenengan kita nggih anane mawon to. Pamer niku enten sing dipameri. Lah, Kata tubuhan bondo donya. Lah. Mboten napa-napa lho. Nggih. Tuh boleh tutup anak karo ibune ya. Aku iki jenenge wong tuwa Apa lanang. to, nggih? Kok rasane kaya ora kanggo iki piye to? Terus aku iki digepopo nuturi anak ora oleh arep apa salah. Ibu, kon ndi Bang? Nembe kemawon kula menika wonten ing Kabupaten Pati. Kersane Eyang Hadipati. Ngaren kok urut. Urut Urut yang barang kok ora keluyuran wae. Lho. Niki kula dipun timbali kalian Eyang ingkang supados sowan Malakapara. Kula menika diwantari kalian Nawala menika saking Eyang. Bagus apa? Aku panjenengan. Ya tur namamu nggih. Layang apa to kuwi kok keden-medeni. Kok layang-layangan barang karo mantu kok dadak dilayangi. Lho kok yang tenan to? Nggih. Ya to nggih. Saestu. Oh iya. Lolo wadi banget to. Lah nggih, Kang Wong Mas. tuwa karo mantu kok dadak layang-layangan. Kok aneh lho. Kok ngersake aku suara kali nimbali. Lah nggih. Mbok menawi wadi menika. Menapa Kang Mas? Urung tak waca gegere kok Kula kok melu deg-degan. Buka ngene kok. Ronggo Puspaka kudu pisah karo Manggarati. Pangkat tumenggung kajabel Ronggo Puspaka kudu minggat saka pati. Ngono surasane. Wis pundi Kang Mas nggih? Aku karo kowe kudu pisah. Lagi mboten napa-napa. Menawi sedaya menika sampun mboten jodoh. Jodoh, nggih. Tadi kowe enten tak pas monipun. Nggih dipun tampi kemawon kanthi penggalih ingkang ikhlas. Nggih. Wonten menapa Wonten Kang menapa? Mas? Jenenge wong omah-omah ya ana yaene. Nggih. Wong omah-omah iki kepengine rukun kanggo selawase. Iki ana kabar kaya ngene menawa aku kudu pisah. Kok rasane sithik wae kok ora ana rasa gelo ning atimu to. Lah napa kok digilani? Lah sedaya menika mbok menawi sampun kinodir amung cekap sumaten nggih Oh, ngono. kula atus mbanten Ya panjenengan. wis ora apa-apa. Lancip. Tak gondelono pancen nyatane kudu pisah kok ya. Ya ora apa-apa. Wong aku duwe bojo kowe iki mung apa to? Napa? Mung kanggo tutup liwat. Lho, lah sing kebangetan ki lagi panjenengan. Piyayi kakung mung trima tinggo tutup liwet lah kok kersa. Lho. Ya wis. Ora apa-apa. Padha wae Manggarati. Pripun? Aku di bojo kowe ibarate aku nganggo tutup liwet. Nggih. Mula aku dadi bojomu ora ana gunane biyen nganti saiki. Babar pisan ora dianggep. Gak Jadi- apa-apa. Nyatane aku kuat lakoni. Pungkasane sampeyan karo kowe iki. Sadurunge aku entuk kowe, aku ya ora joko. Aku tau duwe bojo, kok tau duwe anak. Dene Yeah. aku wis ora kanggo karo kowe. Ora apa-apa tak goleki keluargaku bojo karo anakku. Monggo Kang Atus pundi? Iki lho putra panjenengan jan pinten. Kula niku ngertos ada tiyang sepuh kakung kados pundi. Kula ngertos. Boten pantes dadi tiyang sepuh kula niku. Piye? Oh. Kang Mas? Mergo aku kangen kawan iki. Lah yo. Eh? Panjenengan Kangen gawe kita. aja to. Lho rumangsa. Lah, sorry. Lah. Ternyata wis kula nyuwun pamit dulu ya. Monggo Kang Mas. Coba aku tak takon. Tanduramu jagung, kacang, pari kira wis wayahe manen to. Nggih Pak Lurah. Malah niki pun enten penganyangan kok Pak Lurah wis ana pangannya. Teges wis ana pengarep-arep lah iki seneng. Atiku seneng nggonmu nyambut gawe semput
rukun ki ngene di Nyai Legina. Nggih, kados pundi Pak Lurah? Aku ki kepengin rembugan sapet jagong karo anak-anakku kabeh lan anakku. Mergo ndeleng sambang liri ing mripat solah bawa tingkah laku ki aku wis tanggap. Kasturi ki rak urip nyang desa karo Lesmaya. Aja nganti disengguh mengko aku dituwakake ora iso dadi tuwa, ora iso ngayomi karo bocah enom. Lah iki karepku ngene di Nyai Legina. Gandeng bocah ki wis padha senenge. Lah mengko golek dina sasi sing becik ya diupakara dadi nganten. Kula nggih sami mawon kok Pak Lurah. Jeneng kula niku dadi tuwa, wonten bocah-bocah niku pun padha senenge nggih sampun kula namung manut Pak Lurah. Ngono ya. Nggih. Ya. Muga mengko nggone omah-omah ki tentrem ayem ya langgeng. Oh, ngaten. Kula dijodokke kalih Kasturi. Kowe tak jodokke karo Kasturi. Kira-kira piye, Le? Yen kowe piye coba? Kula namung manut panjenengan mawon kok Wong Pak. sak Lah kowe Lesmaya kepiye? Nggih, kula nggih manut Pak Lurah. Oh, Kula nuwun. Legowo banget. Ambane paring legowo. segane iki mau wis mateng ora. Sampun, Pak. Kebeneran engko rampung saka anu ya dicepake mangan kan. Kula nyuwun pangapunten Pak Lurah, nalika semanten kula manyiswa ning ngarsane Pendekar Gading Melati tanpa pamit sampean. Ya ora apa-apa. Niku njaluk pangapura kalau sampean. Oh, wis ora dadi apa kok, Le. Pak Lurah, saderenge kula manyiswa ning ngarsane Pendekar Gading Melati, kula nate janji kalih Si Adi Kasturi. Yen rampung anggonku manyiswa ning ngarsane Pendekar Gading Melati, yen aku bali Si Adi Kasturi bakal tak tukoke gelang, Pak. Ditukokke Tukoke gelang sing gedhe, Pak. Mboten gadah gelang kok, Pak. malah mboten namung gelang Pak Lurah. Piye? Si Adi Kasturi uga bakal tak Tukoke klambi, bakal tak tukoke klambi. Sandangan anyar itu. Nggih, klambi sing anyar iki wis ana, Pak. Nggih. Iya. Nuwun sewu Pak Lurah. Niki wau kok ngepasi sami nglemek wonten napa, Cek? Lho kok mawon mboten napa-napa Pak. Ya ngene le. Nggih. Mergo bocah iki rak wis padha gedhe, padha dewasane antarane Lesmaya lan Kasturi. Iki mau tak jodohke arep tak dadekke manten. Kasturi sampai jodohke kalian Kakang Lesmaya. Iya le. Kasturi, Kakang Legowo. kowe dijodohke karo Kakang Lesmaya kowe gelem? Apa kowe gelem Kasturi? Lakoni Kasturi. Ini Legowo kok kaya ngagolan ini jane ana apa ya? Monggo. Ana tamu. Paring. Kula nyuwun minum, kula ketelak paring-paring. Kaya aku kok ya ora pangen suarane. Apa tenang ya? Legina, aku Rangga Puspaka Legina. Ora ngira nek aku iso ketemu kowe. Kowe urip ning kene Legina. Aku saiki dudu sapa-sapa Legina. Aku urip telamberangan. Syukur aku bisa ketemu karo kowe. Sepisan aku arep njaluk ngapura karo kowe Legina. Biyen aku tau sia-sia karo kowe, karo anak-anakmu. Aku kepingine baleni urip kaya jaman nalika biyen, urip bareng karo kowe lan anak-anakmu. Wis Kakang Rangga Puspaka.
Ora usah dieling-eling kabeh mau wis tak apura. Yen karepe sampean kepen urip bareng karo anak-anak malah matur nuwun ya Kang ya. Kowe iki gelem napa? Sing kok Legowo. cek ono tamu to, Apa Mbok? pancen ana tamu kok lek kene-kene. Kowe lak durung ngerti sapa tenane tamune. Sinten to, Mbok? Tamune ki ra wong liya. Tamune bapakmu dhewe, bapak Rangga Puspaka le. Sampeyan kene. Lho, kok kene-kene piye? Sampeyan kene. Lho, tak duduk. Sampeyan ora usah jedak cedak karo wong kae, Mbok. Lho, ya aja ngono le iku wong tuamu ya, Le. Ora, Mbok. Aja kasar kaya ngono. Lega ora dene wong tuwa kaya dene Rangga Puspaka. Menungso kejem menungso wis karo Rangga Puspaka. Wes, Le. Mergo kowe kedanan derajat pangkat lan wadon ayu. Satemake lali anak lan bojomu. Apa kaya luwe dununge wong tuwa Rangga Puspaka? Wes, Le, Bu. Bareng saiki kowe ora ketunggon bondo lan donya. Uripmu kabrangan. Kowe goleki karo aku lan simbok. Ora. Nganti teh jagat aku lan daku kowe wong tuaku Rangga Puspaka. Aku ora duwe wong tuwa kaya dene. Wis legina wis. Datane Legowo ora gelem nampa karo aku. Upama kaya ngono Legowo ora salah. Legowo ora salah. Kene wae, Mbok. Salah. Ora salah. Sakno bapakmu, Le. Yo ora apa-apa Legowo. Ora apa-apa nek kowe ora gelem nampa aku bapak. Mergo aku bapak sing ora apik. Mergo aku wong tuwa sing salah. Yo ora apa-apa. Legina Apa? wis Rangga Puspaka. anak wis padha gedhe. Kowe urip karo anak-anakmu. Anak wis ora gelem nampa karo aku. Aja karo. Aku tak lunga sak palang-palang. Iblis lunga. Sampeyan kene wae. Aja katene omongane Legowo. Wong sadurunge aku lunga. Ora ketang setetes aku jaluk ngombe. Oh, aja pokoke banyu le wis Ketelak. telak le. Pengen ngombe. Nggih, Bu, nggih. Kan? Kang Rangga Puspaka juga hati-hatimu ya Kang pancen patake Legowo ki kaya ngono kuwi. Beda karo Lesmaya kan. Pancen Ora usah cedak. wis dipoke banyu le. Lek iki bapakmu ngelak sakno. Kepengin ngombe. Aku ketelak. Yo iki yo kuwi sing lakoni nang semur. Simbok ora ngerti dari jagat. Mergo kok siram banyu panas kok. Sampeyan kene, Mbok. Legina. Loh. Kok dadi peteng aku ora. Legina, ayo. Iya, aku tak lupa Legina. Terus kabeh kaya ana tamu. Mau sapa sing teko kene Legowo? Pancen mentas weno tamu, Kang. Sapa tamune? Rangga Puspaka. Lho, ora bapak Legowo. Ora. Legowo ora ndene wong tuwa kaya dene Rangga Puspaka. Menungso kejem menungso wengis wis miloro aku karo sampean. Saya katunduk urip kasangsara kaya ngene. Saya karo di bapak Legowo. Mergo loro atiku. Tak tundung minggat. Legowo. Wiwit kowe cilik nganti gedhe, aku ora tau mulang kowe wani karo wong tuwa. Apa kowe pintuk tuamu nggono guru? Dulang supaya wani karo wong tuwa. Kang. Nganti aku tuh minta sing kaya ngene amur bagus sabelo karo sampean. Sabelo karo simbok, Kang. Legowo. Sing glatine aku dhewe aku go gelo Legowo. Bapak tempo kene iki wis nggono, golek simbok kene ngakoni karo putih. Ora apa-apa Legowo. Ora apa-apa, iku hakku kok. Nek bapak Rangga aku takonane aku dhewe, Pak. Wis koyo. Sugene kabeh-kabeh padha ngluputke karo Legowo. Nganti aku tuh minta kaya ngene, Kang. Aku sabelo karo sampean, sabelo karo simbok, Kang. Nanging bener apa kandhane simbok. Legowo ora bakal urip ning jagat
Pomoran Rangga Puspaka. Rangga Puspaka wis tak tuntut yen kono aku dosa. Rangga Puspaka! Tua-tua kok malah ngene. Wis ora diakoni anak. Malah ora ada apa-apa. Ning di kowe abane kok kan? Nah, Di aku ning kene, nah. aja kok tinggal. Kowe ning ndi? Lagi nah. Apa Kang kowe ning di kowe ning di he? Mateni wong. Suarane Iki nganti sesuk gak iso bar iki. ning di kowe. Lah wong loro padha ora roh iki piye lah yo. Pakone ketuan iki. Kene kok nah. Aku ning kene Kang, aku ning kene sampe ning di. Aja kok tinggal yo Kang yo. Aku kaya truk ae diabani kanan. Ya. Aja kok tinggal. Rasane wong ora roh kok ngene yo. Atrek balik kanan. Atrek. Balik kanan. Aku coba tinggal yo Kang yo. Ngene Aku coba tinggal yo Kang yo. Wes. Aku tak lunga kowe karo anakmu. Aja mikir aku. Ojo Kang sampean aja lunga. Kowe mikir aku sedile kok awak kari cilik iki lho. Kok awak kare cilik piye? Apa iki? Itu awak. Apa iki? Lengen kok Kang. Lengen. Ina. Apa Kang? Balik. Mau aku. Kowe balik karo anak-anakmu aku tak lunga. Aku kapok, Cuk. Aku wis moyo, Pak. Aku ojo Aku sing gede, Pak. Wis moyo, Pak. Ini kan aku sing siji Kang, wis moyo. Pak, ayo bali Pak karo simbok, Pak. Pak. Aduh. Pak, iki sirah kok, Pak. iki sing gedhe lagi nak. Nen iku anakmu sing gedhe Ayo, wis Bas, moyo Kang. Ora kono karo simbokmu. Ora, Kakangmu adimu legowo ora gelem napa aku tak lupa. Ora, Pak. Ngene wae, Pak. Aku wedi nek dikepruki lego. Ora, Pak. Ayo, Pak. Rangga Puspaka! Pateni lah, pateni lah. Pateni lah, lupa ngene lupane. Pateni lah. Bapak Rangga Puspaka. Bawa dosa karo sampeyan, Pak. Aku jalur hapura karo sampeyan, Pak. Kowe gak ngamuk aku. Mboten, Pak. Legowo. Pak, iki paling kene, Pak. Kowe gelem ngaku aku bapak legowo. Nggih, Pak. Kowe gak ngamuk. Bapak dicecaki ke ngabok, Pak. Iki lho, Pak. Simbok ning kene, Pak. Ah, Piye? Legina, anakmu gelem nampa aku. Matur nuwun Kang. Bakale aku karo kowe tunggal sak omah meneh. Urip bahagia. Ngomong anak-anak. Nek aku nak turu awor mbok empiye, Cong? Lah napa, Pak? Wong loro padha gak roe are. Pak, Ora lapo. sampean rasa kuwatir, Pak. Yo. Aku bakal nusadani karo sampean. Bakal Iso, nusadani kok. karo sampean. Arep nambani aku. simbok iki ditambani legowo. Legina, Piye Kang?
Kowe tua-tua kok deleng amak. Jenengan akeh piye? Iso nyekolahno anak ning kedokteran. Arep nambani aku. Tenan apa? Iso tenan kuwi. Nggih, Pak, mentas wae aku manyusul ning ngarsane Pendekar Gadung Melati, Pak. Ngono. Putri Kaluwian. Kowe dadi tabib. Nggih. Ya, sana iso mbok saiki lho tambani. Simbok. Jajal. Nak wuto jengke sore nak turu nganti ngorok mangko. Sakake. Si rupane bapakmu ki kaya apa saiki? Nal sagane ya, Mbok. Waras. Mbok. Sampai iso nyawang, Mbok. Lho, sapa kowe le? Aku sing wis Semoyo. moyo. Kaya Sampai iso nyawang, Mbok. Ayo bali, Mbok, bali, Mbok. Bali. Aku iki tunggale kok. sampean kan? Kode mentara arep ninggal Iki lho bapakmu malah tinggal ngomong tambani sisan ale pusaka bapakmu apa? Kowe wis waras. Oh, aku wis ngerti. Anakmu kok ampuh. Lah iya. Gawa. Nggih, Pak. Tambah mijeh ta ora coba. Kari sithik, Pak. Partene wong. Sithik iki piye, Kak? Ya iki kok ndak melek sisa sak malah hela aku. Ya ora apa-apa to, Pak. Wis, tambani ya, Pak. Sithik-sithik lah tambahno kok. Waras. Pak. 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 Aku wis moyo, Pak. Pak kok malah medeni wong, Pak? Dina, Apa? iki sapa? Wis moyo, Pak. Kayak film Tarzan. Aduh, Pak. Sampai Anakku iki jebule. alah sampai ninggal cilik mula kok, Pak. Bocah kok lek ganteng ngene. Pak, iso waras sampean, Pak. Lho. Apa? Cahayu iku sapa? Mateni wong. Mantu. Ora kasturi. Takok to. Aku tua-tua wis gak nakal aku. Nggih. Aku yo arep jemuan. Nebus dosa. Lah wong sesuk lagi rebo kok cuman. Tak cicil. Nyicil jemuah lali. Nah, apa to, Pak? Ya tawar cah itu. Calon bojone Kakang Lesmoyo. Ngono. Iya, Nduk. Nggih. Ya, kowe bakal dadi mantuku. Engko turu awar pake awar ibu ya. Lho. Sampean ki yo ngono. Alah ya ampun, ya ampun. Rasane kaya wong ngipi legina. Aku iso ketemu kowe meneh, ketemu karo anak-anakku. Kaya ngono biyen kok anak-anakku kowe ora tak anggap. Mergo hatiku lagi angkara. Aku kena nafsu ning setan nganti aku lali anak lan bojo. Ning Gusti wis buka atiku. Kanthi lelakon ning uripku jalari aku bisa balik ning keluargaku meneh. Bapak ngakoni salah, bapak ngakoni elek sing tau dilakoni bapak cukup tak lakonane. Anak-anakku dadi bocah sing apik ya, Cung ya. Iya, wis kaya ngene jenenge elek lan apik wis sandangane menungso urip. Dene nak wong sing wis tau lakoni elek kaya bapak, muga-muga elek sing tak lakoni cukup tak lakoni sak durine ganti tekan patiku kanggo nebus dosaning bapak ben dadi wong sing apik. Kaping dosa lan luput, ayo padha bareng-bareng dipendhem sing jero ana ing bumining pangapura lan bisa nukulake wong karahayon, rahayu keluargaku, rahayu anak-anakku. Rahayu kadang-kadangku kebolampang lestari widodo kalis ing sambikala manggiya basuki rahayu nuwun para pakarya